Ayo, baris. Ra baris diketaki. Sing api ya. Ngiri. Titik. Apa ya? Kono lho. Menggadelkan. Oke, sesuk gue bekal yo, sitok. Mangga, oke. Oke, pinter. Bocah kene omahe kono. Lah kae apa pite teko. Bajingu salah server. Oh, perindapan nih, Kerry. Ketaki. Nomor to Yang tambah pite apa cek iku? Iki yo nanes wis tak ketak. Ndelok apa kuwi? Perindapan jadi. Hai, sae iki. Wih, aku duwe penemuan kadal presto. Botak yo enak. Cerita apa nih kuwi? Nyoh. Wah. Katel ndok, Mas. Wih, kaget. Coba kan ngomong dan